Baiklah hadirin, itulah tadi aktor pelawak kami, trio tunggal. Kini kembali ke panggung Romo Budoyo, memenuhi permintaan Bapak Yogi yang punya hajat. Lutruk Romo Budoyo pada siang hari ini akan mempersembahkan sebuah cerita Geger Geladak Kembar Polong Sarkawi. Janjine jam piro? Ayamene sik durung teko-teko. Ngene iki lek dadi wong lanang lek ndak tepat. Ngomonge saatken cinta sekonyong-konyong order. Lho ngene iki. Sampeyan iki opo sih, Dik? Wong resepsi gorong buyar wae wis metu dhisik. Lah terus yo apa sampean mosok ora ngerti nang aku to, Mas? Awakmu gak koyo biasa iki, tak delok bendino cemberut. Ana opo sih, Dik? Lah kok kanthi tak cemberut. Sampeyan janjine aya apa tekone aya apa? Dik, awakmu aku ngerti lah. Aku ki tresno temen ning awakmu, Dik. Ya padha to, Mas. Ya aja ngono cemberut sok ae. Padha lah aku kok tidak cemberut wong sampean ndak nepati janji. Dik, aku ngerti apa sih dadi karepmu. Awakmu iku cemberut aku ngerti. Awakmu pengen lungguh kuwade kaya. Lho ya iya ta. Wong sampean wis nang aku ya tenanan. Wis tak omongi. Ning dunya kok ana wong wedok, Dik, kecoba awakmu sing tak tresnoni. Awakmu kaya gak temenan ning aku, Dik. Lho ya aku temenan to, Mas. Lah nyatane ngenteni nganti ayam ini. Tapi resepsi gurung buyar, awakmu wis metu. Umpama ono apa-apaan ning dalan. Sing jelas aku sing diamuk karo wong tuane sampean. Ngene, Dik. Hah? Saiki yo. Hah? Awakmu aja kuwatir. Jero-jero minggu iki wong tuaku bakal ning omahe sampean nglamar awakmu, Dik. Lho ya harus to, Mas. Heeh. Rokok mau lho gak dianu sampean. Mosok sampean rene ra ngomong rokok. Kentekan. Aku gara-gara awakmu mau iki. Udah awakmu. Terus ditinggal nek. Iya di meja kono. Ya wis. Aja nganti lho ya. Ya, heeh. Aja selingkuh. Oh, enggak. Temenan. Aku wis cinta lho nang sampean lho. Kok pas selingkuh awakmu? Ora. Nah lho ya nek dino ayo. Iya. Ini iki wis ditinggal maneng. Sik kait ketemu. Lah, sampean kok ndi kene, Mas? Ning biahe kowe iki mulai mau. Loh, aku ngomong apa? Hah? Aku kan. Riko ngomong pamit nih Bapak, baru Ibu, baru Caca. Heeh. Ngomong atine nanti. Kate nang pasar lho. Lah terus saiki kono ndek taman kene. Lho, sik aku kate ketemuan. Iki wis mulai carpake wis ketemuan ngomong ning pasar. Lah iya, lah wong iki sak dalan. Walaupun sak dalan tapi lek janjine wong tuwa lek kapan ning pasar ya ngomong ning pasar. Janjian wis apa? Ya sing ngenteni pacarku lho, Hah? Mas. Sing ngenteni pacarku. Duh, gak bahaya ta? Ya lo enggak lho, to, Mas. Lah wong wis jamane. Wis zamane 2026 iki lho. bener 2026 tapi lho Riko ngomongin ning Bapak, Hah? ngomongi pamit ke pasar. Lah saiki ujung-ujunge ning taman sing ngenteni wong tak udanan mulai mau. Golek ilang kok. Sabar, sabar, ya semua. Waduh, hati
Jan. Sopo iku? Hah? Nah, arai. Mbok dirungokno dhisik aku omong. Aturan iki cuma ali Dik, Om Dik. Sampeyan ndak eling ta nang meski. Gak eleng, jelas pacarmu iku. Lah iki wis mas kandungku mosok ndak eling sampeyan. Lah wong wis ngerti tak. Ya apa, Dik? Mas kandungku Mas Arifin. Mas Arifin piye sih? Ya Allah, wis Besok, Dik. Jan. Janti. sama delok sik ta lah. Jelasno. Ngerti aku Dik, ngene aku saking tresnane bare awakmu. Wis ngerti to, Mas. Tapi kan ngerteni aku omong dhisik. Ono dhisik penjelasan bulan ini ya kok. Yo wis, kodok. Mas. Sapa? Manono. Sapa iki sepurane? Mas iku. Rasudi. Mas Karmawan. Jaluk sepuro. Heeh. Gampang lek ngomong jaluk sepuro ya. Wong mari gepuk terus jaluk sepuro. Lho, akeh tunggale nduk lek kaya ngono. Sapa iku? Mas Karmawan sing Karmawan iku sing pacarmu. Heeh, sing mbok kate tak kenalno. Kaya ngono kuwi kelakuane. Wis gak dadi terusno wis. Golek liyane wong lanang akeh nduk. Kowe ora usah wis. Dik. Yanti. Ngomong sing kena, aja sampai putus awake dhewe. Tak sudi nerima. Oh, tak rayune. Iya. Wah, gak ngerti, Dik. Sik tona-tona adin tangan, Dik. Oke to Mas, sepurane lho. Ndak, tak katene wis. Jan. Riko lek nikah tanpa cacak gak kira iso munggah ning dhuwur Ya ora, pokok sepurane. Ndak, gak katene jaluk sepuro. Mari gepuk loro era mau jaluk sepuro. Wong aku wedi kelangan. Oke to Mas. Oke to Mas. Wedi aku dikeputusan apa? Ya Kok bales aku? Mas, Oke to Mas Arifin. Mas. Sepurane, Mas. Sampeyan ndasaken aku ta? Apa? Sepurane, Mas. Sepuro. Kok aku dadi rondo. Sapa ngomong dadi rondo? Rabiye guru ngomong dadi rondo. Ate njaluk sepuro. Kon lek kepengin nyedheki Yanti, kepengin njaluk sepuro sing tak trimo kudu ana syarate. Apa syaratnya Mas? Apa? Sanggup oga-oga. Yo ngomong dhisik, Mas, kok ngomong sanggup. Wis kari jawab ae. Sanggup apa enggak nrimo syarate? Gelem atene lanjut apa enggak? Demi awakmu Dik Yanti yo. Oh, kowe tak takoni Dik yo. Ngono ya. Sanggup. Dadi ndelok tresnane awakmu kaya apa? Lek pancene sanggup teko kono, Yo. ndodok rene karo melet. Ana koyo asu Mas. Loh, demi perjuangan. Kabeh ku wong butuh perjuangan. Gak moro-moro enak. Saiki, Dik. Banjire sampe wis tak wahana. Wah, awakmu gak ngomong di tak kira wong lanang liya, Dik. Eh, Apote, Mas, Mas. Wan. Loro iki mbok kampleng iki tas iki loro. Awakmu berangkang teko kono keberatan. Wis akeh wis turu Aku wis kadung tresno bare Heeh, awakmu. timbang awak dhewe putus. Pas koyo kerek mangan belung aku Dik lek ngene, Dik. Gak apa-apa pisan to Mas. Kok cek kejem Dik. Ya ngono jen mateke wis tak. Gelem tanda lek dak gelem urung balik ae wis. Ya apa, Dik? Ya gak. Loh, sik ta. Yan, minggiro, aku ki tekon karo Karmawan. Aja mbok alang-alangi tok. Ya apa, Dik? Dadi ndelok arek iku lho, pancene tresno tenan apa enggak? Lek pancene ngomongi lek tresno demi apapun akan aku lakukan. Coba tesen saiki ning ngarepe mata umum, Dik. Jajal. Berangkat wis. Berangkat. Aku lupa aku. Kok berangkat iki aku punika. Saiki berangkat Iki nek saking aku tresno bare awakmu Dik, tak lakoni Dik yo. Demi awakmu Dik. Hubungan awake dhewe yo. awak dhewe putus. Aku tak ketemu dalan. sesam Gus. Dia baru muncul kan kok. Iya ada. Gak tuan gelem. Dik. Lah gelem tanda, lek gelem ya lanjut, lek gak gelem ya wis. Iku mau enak-enak iki kok. Kok cek welase rek, adut. Karo melet. Aja ngene to, Mas. Iki Lho. lek yo calon ibumu. Lho ya wis ngerti calon ibuku mangkane aku delok. Aduh, wani apa ndak lho. Nah, ya wis bener ae kata. Lek ngene tak sepuroni lek ngono ya. Berarti ngene iki aku kan ngerti sejatine awakmu cinta tenan apa enggak karo adikku Jelas, ya. Mas. Iya. Mangkane Mangkane Yanti, Mas. Karmawan ojo syukur-syukur gepuk delok dhisik silahe wong koyo piye. Aku dikelangan, Mas. Lho. Dijepek wong liya. Ngerti, lek wong wedi kelangan tapi ono carane duduk koyo ngono kuwi ya. Ya. Dadi ya untung karo Masmu Dewi dilek karo wong liya. Sekarang itu zamannya zaman pidana hukum. Wedi lek kena hukum. Berane sing
Iya wis. Tresno, Mas. Lah ya ngerti. Iki lek belani rek. Sik, sampean iki tenanan apa ndak hubungan? Ya Mas. Sampean tenanan apa enggak ada hubungan karo adikmu? Tenanan aku sampe berangkang-berangkang iki. Oh iya iya. Iya bener. Saya Kayak Yanti aku Mas. ngono ya. Saya kayak Yanti temenan ora nek aku. Kula temenan to, Mas. Nyatane. Umpama sampean tenan iso kaya aku ayo lek pancen tenan. Satu, Mas. Ya diwasi-wasi kok ora enek masih rampung-rampungan. Iki mau kan berangkang bales aku. Mau nemplek titik to, Mas. Masih template titik ya disungkani mbok masih. Mas Arifin, suarane sing akeh Mas yo. Ya wis. Aku tak muni dhisik. Anu, aku wis ngomong nih sampean. Nggih. Minggu-minggu iki wong tuaku bukan ngomong sampean yo. Heeh. Ning lamar sampean. Aja kuwatir Mas yo. Tanteni ya. Tanteni tekamu karo wong tuamu ya. Urane Mas yo. Iya. Urane Mas. Iya. Ya saya kemaning, Mas. Wis. Oh, enggak wis. Ayo Mas. Oh ya. Man. Tenan sih. Sangon iki Mas. Asik dhisik rungokno cucu ngasangu ae bayaran gorong sangu. Apa Mas? Sesuk ini acara ndak? Gak ono Mas. Kira-kira jam sakmene iki wis. Ya gak ono. Kene rene meneh ya. Ya apa? Kampleng meneh Mas iki. Suarane Mas yo. Ya wis. Ayo. Nggih. Hati-hati, Mas. Tak tadi di omah tenan lho. Dan Nyocok. mangkane to, wong iku lek misalkan bener pacaran yo pacaran, didelok-delok dhisik. Lek pas koyo awakmu ketemuane ladang ning pinggir embong ngene iki. Janjine sampean moro-moro no di sini. Kate gak kene wong aku iki goleki sampean lho turut sawah, turut pasar tak golek setiap pojokan gak enek. Ndak ta sampean moro-moro no kene. Yanti. Apa, Mas? Ki mau koyo ana dukun tukang jaranan kemene-kene ya. Dilon mesti kesurupan iki. Lah cuma lagi kesurupan to. Mak, Hei. Saya tak. Hei. Ngomong tiba tahun Bang Yan. Mana tak Mbak? Rungokno sik meneng. Aku dikeloni ra dibayar. Aduh. Ngomong sing kena. Mumpung. Aduh. Iki barine kenong tek lagi barine. Mumpung gurung kenong tek iku. Ayo Yan, ngomong Yan. Hei. Gantung, gak ono kabel. Rungokno sik to. Rungokno sik. Rumono saya. Aku wis duwe Mas iki. Aku merokok sampean golek sing liya. Sampean golek wong wedok liya mulai aku ndak ono untune. Rungokno sik. Aku elek. Rungokno dhisik ta lah. Itu senok. Lah apa iki? Wong wedok ayu kowe kene iki susune iki. LC. Rungokno dhisik. Aku Mbak, mbek Mas iki wis mbobot 5 wulan. Ngomong sing nak. Aku polisi ndak ono untune kok ndak karep aku. Aduh. Rungokno sik to. Tak Mbak. kuat. Sampean Rungokno sih. Mbak, Ya Allah, arek kira. sampean rungokno dhisik, Mbak. Sampean mosok teng kula lali. Heeh. Aduh ya Allah. Ono banyu kendel. Kembang kono. Aduh. Tengok sih sayang. Lah yo sik to ndak iso omong. Lah sampean mosok teng kula lali. Aku sing nyanti arek cilik aku sing ngombani kula. Mbak. Kayak ngono ki rungokno sih. Lek jahat-jahat aku ndak arep nang pean wis. Lah terus sampean iki sapa sih, Mas? Adik kandunge. Lho Yanti kae to. Heeh. Lah kok gede kondo ature. Lho gak opo lah kok gede kondo. Aduh. Sik meneng. Eh, Iki Yanti yo. iya, Lah kok Mang. ayu
aja moro-moro pas moro ngamuk. Lho kate gak ngamuk ya apa aku ya cemburu to Mas. Nguwasno sampean digandeng kok ngene sampean lho gandeng aku ya jarang. Ya bener wong cemburu. Mangkane rungono dhisik aja jaran dhisik. Niki nira enek dukune jaran. Lho soalnya akeh wong kan ya aku isi to. Dadi wong wedok kok aku elek digolek sing ayu. Lho digolekno ganti. Yo mau aku gak terima. Nek terus saiki lek ngene iki buka tambah isin. Ya apa ngene iki Yo wis. sajane yo isi tapi yo wis kari kadung yo enggak wis. Ilang isine. Sik ta meneng kon kok ayu nduk. Lho yo wedok, Mbak. Walah wedok kok. Heeh. Yo kok ndak eling biyen. Aku eling Mas. Biyen yo sik cilike tak gawa nang tengger. Meneng dek gubisan. Iya lek nang sik cilik ngono lho. Wong saiki Iya lho ya. makan. Kan dolanan. Makan. Lah iya sing sampean njaluk umur nang aku. Mutno gak ngene ya. Iya eling kok kawan. Heeh, eling. Walah, kok yo ayu. Walah. Ya jenenge saiki ki apa iku kan wis perawatan to. Ya wis. Aduh. Ben nah dawa banyu mang apa banyu udan iku? Ya aku tak ngombe sik. Lah ngono iku wis ya opo jaran dhisik. Makane ya. Gak dirungokno dhisik. Lek kuwi lek misalkan anu ku kon omong sing genah awakmu gak panas-panasi. Lah ya, Bang. Lah wong dikandani Nah, muter-muter. Erna. Lho aja ngombe banyu pecerin. Aduh tambah gak karuan arek iki kok. Wis. Ngombe aku sik ngelaku, Mas. Mangkane aja bengak-bengok. Lho kate gak bengak-bengok wasno sampean ngene iki. Ya lara atiku iki, lara atiku iki, Mas. Liru. Lho kok iso ta? Ati iki ning dhuwur. Walah tak kira kene lali aku iki lara atiku, Mas. Lah kene apa? Situr lanyap padha. Ya wis saiki wis jelas wis ngerti ya. Lah yo, kok yo ayu tenan yo aku iri aku pengen. Ah ya wis lek anu ayo perawatan padha ning salon kabeh Yo wis ayo sik saiki salone. kenal lo kilo prejingane mar Joko anake duwe putune donya nang omah gak kerasan grebeken tukarane duit cilik ambek duit gede sampai gak omes tak gaekno jublangan dhewe-dhewe pinggir lor kanggo duit cilik pinggir kidul kanggo duit sing gede prei wis gak ono tukaran repot apa nafsir lawong Marjoko winginane metu nang gone gladak kembar kok ngerti lek Marjoko katene belusukan nang gladak kembar pinggir kidul gak rondone gak lanjare gak prawane baris ono kira-kira lek 20 meter dawane weruh lek Marjoko kate liwat kabeh padha celuk-celuk Mas Marjoko Mas Marjoko Mas Marjoko ono telu ketelesut kata semauri semaput nganti seminggu gak ngelilir saking gantenge Marjoko winginane bapak yang ngono nukono sepeda gak bener dikekno Marjoko starter sepisan gak kena pindho gak kena kewak wis wong Marjoko iki repot ngrasakno katene pilihan petinggi nok gladak kembar sakjane sing muncul mek jenengku tok Marjoko sing tak gadang-gadang jelas lek kene aku lah kok krungu kabar iki ana Ripin anake Gus Lurah melok lungguh pisan kate jago dadi petinggi pisan ruwet to tapi wong Marjoko anake dhuwit putune donya
anake Polo Sarnawi. Tak mundur lek karo mungsuh Ripin. Pelopor kabeh tak lumpukno. Tak kok ngleboni RT 1 nganti RT 17. Ndasi tok tak kok gepok 500. Kate opo? 500 lendas itu lendas telu piro? Lah wis 1,5 juta. Kuat tanda kira-kira Arifin kate gondang Marjoko. Lek sampe krebon duwe Marjoko, wayahe Marjoko logo gak gelem milih Marjoko, lek gak tak obong omahe kepengin roh aku. Lah wong Marjoko iki arek-arek iki nang ndi? Wis tak kongkon ngrungok-ngrungokno kabar. Halo. Kake. Alhamdulillah. Daerah mah ojen temur. Aduh mon ojen luar biasa, tapi saya pancen pebareng segebesa. Oh iya. Semoga Sandi hajat tetap sehat sekeluarga. Oh iya, arek lah pajat anon segebes saja kudu nerima, orang ngodik kudu nerima. Bir kan segebesa. Daerah mah beda kabar apa nang geledak kembar? Kok ruang nang RT 17 bareng Apollo ngarwa badan anak det modern. Iya. Arwa agak klub poli. Bagus, bagus. Jadi kok entar kok ambula dina. Oh iya iya iya. Ari mun pertandingan ngari pah jeung detina. Ari kesempatan bedetang orang wah nomor Joko. Bayi 5 tahun. Bayi Sandi kerja kembar. Lah, bagus. Mun mbak pacar tahun nomor Joko. Harus terus anan PC foto. Lah iya anake dhuwit putune donya. Terus saking ngene anu. Kok Marjoko? ya apa? Hubungan awake dhewe iki memerokno termasuk pendukung-pendukung. Dadi aku ngomong ning kono. Iya. Yo karang aku mek kudu kei dhuwit 500 nek kon yo. Iya. Tanggung perjalanan. Terus Tapi aku tak tukokne es. Rokok ngkon patungan gak siji-siji. Tapi syarat kon ojo lali engko dalam pemilihan lurah iki kon ojo lali pilih Marjoko, ojo masalah iku engko mbak aku tak atur. Bagus. Entek piro kon duit? Sik meneng sik kok. Ning kono kan sik durung ngeru. Gak. Apa ngate di Soale kesuwen wis. langsung tak jawab aku. Iya. Masalah seragam enet kabeh engko tak ajokno. Golongane arek nom-noman to. Iya, sebab ngene. Zaman saiki nek wong tuwek iku apa jananan. Iya. Entek piro? 500 iki bener sore lekaran. Piro? 500. Ojo kuwatir lek musuh Marjoko. 500. Ya, 500 kok. Woi, halo. Halo. Woi. Ya apa kabar? Jenny. Den. Wis mau ndir? 500 dihitung. Wedi selip aku. Loro. Cek enake lho duwe. Loh. Lha iki ngono awakku iki lho. Perjuangno Marjoko. Oh, Lah masalah. kono ono perjuangane opo kon? Ngene lho. Masalah sing wis berlanjut, Iya. iki tak lanjutin meneh masyarakat. Aku geris ke bawah, mengurusi masyarakat Iya. depan sampean Pilkada. Iya. Nah, di sisi lain baleho dipasang. Baleho ana tulisan Bagus. Marjoko bojone Yanti. Tapi kurang cocok. Apa? Keciliin. Oh, tulisannya cilik. Tak gedekno. Mari ngono. Marjoko bojone Yanti gedene sak baleho pisan. Oh, gedene. Sip. Wah, entek piro kon? Kakek 250. 200. Iya. 50. Iya. Aku mosok nekan sini sampean. Iya. Sing penting jalan. Ayo aja kuwatir Ayo, lek musuh 300 apa, Marjoko. Pak? Kon tek 250 tak kei 300. Ngono. Bonuse sing 50. Oh, alhamdulillah. Iling-ilingen 300. Iya. Marjoko. Anake duwe. Halo. Apa? Moro-moro guyu kok. Ngene Mas. Apa? Aku mau nganggone sampean Mas. Terus? Nang omahe sampean. Dari bapak metu. Mari ngono aku terus ngetut ke sampean. Iya. Ora ndinggone. Tak goleki sampe ketemu.
Terus Mari ngono ya, aku kan nggo sepeda Mas. Sepedaku bane kempos tak gledakno pisan. lho bagus. Anggotane sapa? Anggotane Marjoko. Marjoko. Anake duwe. Oh, sarkal. Bagus. Mari ngono. Dur mari ngono. Ning pos lho Mas yo, ning pos yo. Iku ana tulisan jolis tulisane elek kate cilik-cilik pisan. Yan Marjoko bojone Yanti. Tulisane kanggo godhong waru. Ya apa ya apa? Tulisane kanggo godhong waru. Ngenyek. Marjoko. Iya. Eling-eling aku koncone sampean. Bagus. Aku gak nrimakno. Iya. Tulisanmu tak gosok sket. Red. Aku budal yang tuku. Boleh apa? Cat M-ku. Oh, Cat M-ku. Terus tak ganti tulisanmu. Ah, Tak tulisi sing gede-gede bare aku. iya apa? Marjoko calon bojone Yati sing temenan. Waduh, kon tambahi temenan. Tak tambahi. Bagus, entek piro kon le? Cet mau gak salah 400. Piro? 400. 400. Cukup gak duit iki? Cukup. 400 kok, Ji. Gobes kam. Loro, Hitung kesuwen. Sore. telu, Ya, Papat. papat. Lek gak hati-hati kuwatir selip. Neng ono gandengane Mas Moyo. Apa? Aku mau warung bakso entek 50.000. Bayaran dhewe. Yo wis. 50.000. Sarene perjuangan arek iki sukses kabeh. Iya. Semoga sampean bisa duduk di Kancane situ nandi situ. Ono buri gandolane. Nah iki. Wah. Apa kok ono mesok aku? Apa Bul? Lah aku pulane ana tulisan welek ngenyek nang riko kau. Loh, ngenyek ya apa? Mosok debok di pinggiran sanae. Ah, Gawe oli. ya apa? Gawe oli. Jangkrik yuk. Wong Lah jenenge oli apa sih? Lho nek tulisane Marjoko ngono uline netes-netes welek. Aduh, sampai netes-netes. Ndak Mas aku budal nang toko tuku cat ngedrop. Oh, apa? Cat ngedrop. Ngedrop. No drop. Hah? No drop. Iya pokok no drope kuwi. Ngedrop. Langsung tak tulisi sing gedhe nang. Ah, Marjoko calon bojone Sarkawi. jangkrik. Balike malah gak belani Marjoko. Wah, wis. Malah ngelek-ngelekno. Loh, Kon iki wis dublek ta ya apa kon? keliru aku. Kon iki wis kebeneran ta? Weh, Marjoko calon bojone Sarkawi. Kon gak karo Sarkawi iku sapa? Yo embo. Iku ngono bapakku gendeng. Lah aku tulisane mburi-burine karo eling ini tok iki. Alah, Keliru. keliru. Waduh, iki cetente akeh aku. Sipul dhisik sampean tuku apa? Oh ya apa ya? Kok ndak digawe sepatu? Nandi sepatu kontol ta? Lah kate digawe ya apa? Kontol. Dapao. Adeno. Tutuk. Terus Wong sing bolong ngarep. Tulisan iku mang pancet. tulisane terus apa iki? Kon ganti apa ndak tulisan? Ya tak ganti. Kon ganti ya apa? Tapi ngene wis tak tukono sing ebron emas. Oh, bagus. Marjoko calon bojone Yanti asli. Waduh, kon tambah asli. Kok iya. bagus. Ya ngono lek dadi anggotane Marjoko iku. Tek Sing 500.000. temenanan. Tek 500.000 aku. Tak piro? 500.000. Yo akeh karo 500.000. Larang anu iku cet ngedrop iku. Ojo omong arek-arek ya. Kon tak sejekno. Ojo omong arek-arek tapi. Lah kate. Iki apa terusan? Nah, menlanjuti sing berlanjut iki tinggal arek-arek Iya. untuk mengkondisikan masyarakat kelanjutannya ya sukses apa enggak. Itu tergantung arek-arek nanti untuk merekrut. Apa, Bul? Apa, Bu? Dak keliru jiki ya. Apane? Kon iki kok goblok temen sih. Iki 11.100. 11.100 untukmu ngono. Kon iki ngerti duwe apa ndak? Ngerti. Iki piro? 100. Iki angka piro? 100. Iki angka piro? 100. 100 tambah 100 200. diwalik. Iki angka piro? 100. Iki angka piro? 100. 100 tambah 100 200. 200 tambah 200 400. 400. Iki duit piro? 1000. Lah, dadi 400.000. Enak wis kon.
Kurangnya apa, Bang? Bener, Bul. Bener. Ya apa sih? Iki pancet 11.100 loh. Pas 11.100. Maksudnya duit abang-abang kok arek lho. Lho lha iki abang. Iki abang apa ijo anggenmu? Lha iki lho, iki 100. Iki 100. 100 tambah 100 200 diwalik. Iki 100, iki 100. 100 tambah 100 200. 200 ditambah 200. 400 lah sing iki 1000. Lah ya 400 Ora wis bener. Iso ngitung apa enggak, Bul? Hah? Iso ngitung apa enggak awakmu? Sekolah kok tau huruf kok. Apa? Bener. Kepingin kaya arek-arek. Ya iya. Ngomong lek karo kepingin duit kaya arek-arek. Nyo. Di akhirnya. Ketara nyekel duit gemeter. Enggak tau nyekel duit. Alah. Aku tak takon sih ya. Heeh. Kon nyekel duit akeh iki duwe dompet apa enggak? Enggak duwe. Kan duwe. Enggak duwe. Duit sementara tak gawane dhisik. Kon nek wis tuku dompet, jukuken duit iki ning aku ya. Nah, bener, Bul. Kampung Bener liwat. nih, mana lah? Untuk sementara tak cekel dhisik duit iki. Nek wis kon duwe dompet baru, jukuken duit li aku. Marjoro. Ngene. Ya apa gawe tuku dompet? Jene Dalam, iya. gowon Pajero, Ngono. ya, mburi yo. Iya. Isen ana sarung. Sak, gue balehune pisan. Sarung tok, Sarung khusus. sarung tok, khusus Iya, iya. sarung. Lebonono RT, Tiap satu rumah satu sarung. satu sarung. Busana muslim. Busana muslim nek iso. Oh, ngono. Iya, gawakno bisa. Berangkat aku. Ah, budal lo. Kadir, Iya, Kang. bawa Avanza. Kang, iki kabeh diatur kabeh posisi lor kidule ya. Iya, Avanza gawon. Ya wis. Isen ono sewek kanggo wong wedok-wedok. Kuwatir, Kang. Kanggo wong tuwek-tuwek. Aku siap mendukung kon. Budal lo. Kang. Terus Kon mat, oh aduh. kon bagian Dan apa? golongane wong rondo-rondo ya. Rondo-rondo. Rondo-rondo ambek arek sing banci-banci kaya Tomo barang kuwi ya. Iku lebonono. Iku aja dilebokno kok. Lho. Ya apa kok niku? Kalau masalah rondo gak masalah, engko aku sing ngatur. Lah iya. Lek golongane Tomo sak kancane iku Ojo. bagiamu. Ngono lho. Mesrane gelem. Budal lo. Kayak ono duwe arek-arek iku. Aku bagian apa? Kon iso nyopir. Ndak. Gak iso nyopir. Ndak. Geledekan kok mburi kok gawon ya. Hah? Isen ono beras 2 ton. Piro? 2 ton. Digeret. Iya ate diapakno? Lek engko wis muni ae ngono iku Apa? ambek diceng ya. Apa? Aku remuk pisan. Lah kon gelem ta enggak? Gelem ta ndak dadi tim sukses Marjoko kon? Ya lek gelem wong gledekan cilik 2 ton. Lah lek ndak gelem metu to kok Iya wis. anggotane Marjoko. Iya budale. Budal. Oh ya sorone rek dadi dicek. Lah iki arek budal kabeh. Repot ngrasakno mungsuhe anake Gus Lurah. Iki lek ndak duwe siasat, lek gak aku rabi barek Yanti, oh gak bakal dadi petinggi. Gak ono sing ngomong wis. Sirep kabeh. Ngerti lek prauto gandeng sing liwat. Sing durung kenal-kenalaken. Sing wis kenal raketaken. Ya iki gambare. Kami tuwa sar kawi.
17 menungso. Ngerti rek Sargawi metu teko omah. Lawang padha dikancing, lanang wedok padha mlayu. Kabeh padha wedi karo Sargawi. Ngerti rek Sargawi tau gendeng. Ate penduduk ana sing wani sing cemuit. Tak gedhek cengele. Cok ana sing gak manut karo pelaturan Sargawi. Lanang wedoke kabeh masyarakat gada kembar. Lek Sargawi sing ngatur manut kabeh. Metu kampung keliling cekelane jombretan sing landhep. Ate disopo karo Sargawi. Gak gelem nyaut. Babat karo jombretan wis. Tak babat isor mencolot. Tak babat ndukur mendek. Woro tak kedodok kipo. Semaput pitung dino. Kami tua Sargawi. Iki kanthi ngadepi 17 Agustus mbutuhaken dana. Tadi masyarakat Glada Kembar jok sampai ono sing gak manut pelaturan Sargawi, kabeh kebersihan kudu dilaksanakno kabeh, cek ketok rapi kanggone perayaan kanggo slametane negara iki. Wis tak kompakno kabeh jok sampai ono sing ketinggalan. Kabeh kesenian tak tekakno. Tak ceken di lapangan. Ayo, Bun. Ono ketoprak tak tekakno. Ono ludruk tak tekakno. Ono wayang wil tak tekakno. Lapangan kabeh tak gedheki, jok sampe ono wong sing ganggu. Mari ngono. Ludruke main kesenian wis padha main kabeh ana arek nyalain dak moro-moro dibedel gedhek ijeng-ijeng teko njabane gedhek moro tak patil teko jerone gedhek wis bapake moro tak pendem urip tengah lapangan adik lurae aru-aru tak senggrang semaput karo pitung dino Sargawi mari ngono balike ono arek 10 ngedang ono tengah embok ya meneng ae aku wis kate gak meneng apa wah aku wis ketindihan nang ngisor tapi wong kami tua Sargawi kekuatane 17 sapi bonjol telumbeng sing telumbeng dikekno anake sing jenenge Marjoko iku gandenge arek kawedanan lah sing nom-nomane bapake gandenge sak kabupaten iki abang ijone desa iki desa Glada Kembar diserahaken karo awake aku karo Gus Lurah. Jo sampe ono sing nyala enda, ono sing gawe rusuh desa Glada Kembar. Sak suwene lho. Sargawi tadi iki. Nyandi ae arek iki. Atur iku tak golek-goleki. Goleki bapake ono apa le? Ya apa? Ana perlune, Pak? Apa butuh duit? Ya apa duit? Lek kurang duit ndang di mburi kok. Dewit gedang iku pendeman duit le. Ndi? Dewit gedang urine gudang kok wis iku pendeman duit. Lek Marjoko wis gak butuh duit, Pak. Aku saiki butuh arek wedok. Lah butuh arek wedok akeh ning Glada Kembar iku, Dik. Ah, megamu. Butuh nabi arek wedok. Ya siji ae. Oh, 10 sandakan ta? Hah? 10. 10 sandakan. Iya. Ya apa nek nglakoni, Pak? Ya dilakoni lek kowe bapak isih nom-nom iki. Ngene lho, Pak ya. Aku krungu kabar. Iya. Lek anake Gus Lurah sing jenenge Arifin
Iya. Iku katene jago, katene lungguh dadi petinggi. Oh nyalon lurah. Iya. Apa digedhe kuntune? Lah apa digedhe untune barang? Gak nyalon. Aja ngono. Iku elek iku dadine. Lah terus ya Iki apa? siasat. Diibaratno ngapik iwake aja sampe budak banyune, Pak. Oh ngono. Aku lamarno anake Gus Lurah. Sing jenenge Yanti. Iya. Ngono. Nek wis adekne tak rabi aku, otomatis ripen mundur, Pak. Gak jago wis. Atret. Iya. Ya atret. Ya apa? Ono liyane Yanti le. Siapa? Ayu areke. Ndak aku wedi keliru aku. Sing jenenge Santi. Waduh, semua. Ayu le. Ayo apa? Ayu. Wong riko rodok petur iki, Pak. Ayu areke le. Temen ta? Ayu. Engko nang banci. Oh tutu ayu areke iku. Iku anake kancaku. Oh, siapa jenenge? Jenenge Titin. Siapa? Titin. Titin. Ya. Oh, yo nek iku yo nek pancen cocok karo aku gak apa-apa iku yo gak apa-apa ya, Pak. Apa-apa? Iya. Tapi saiki areke ono. Nanti. Mati. Walah. Wis bongko ditawakno anake. Semonggo urip pantes dadi bojomu le. Oh iya semunggo urip kowe matek. Ha iki lamarno anake Gus Lurah ku. Yanti ku. Iya. Iya wis aja kuwatir wis. Hah? Iya. Iya tak lamarno. Menan ah? Iya. Ha lek pancene nyoto-nyoto dilamarno, arek-arek tak kompakno tak kon gawe tero pisan wis. Iya wis. Ngono ah? Undangan. Iya dadi ana paedahe riko kerja nang nggone desa iku. Bener, iya. Iya wis. Aja kuwatir. Ya budal wis. Yo. Iya budal aku le. Lah iya popong doro kedisikan wong-wong lho. Iya iya iya. Iya wis. Ya muga-muga ae diterima. Yo, gak diterima kuwi. Budal kamar. Monggo pinara. Kok dungaren Pak Bayan? Dungaren janur gono. Ajeng bidal mulai wau Jawa mawon nih. Iya pancene cuacae koyo ngene ya. Ya sing sabar. Pancene saiki bulan-bulan wis koyo udan-udan koyo ngene. Nanti ya apa meneh? Awakmu dikeki terang, ya. Ketiga njaluk banyu. Nang polo mulai wau teng petian. Loh, janjian karo polo ah? Enten kali jamun tuku juki. Walah,
Nggih ngoten niku kula nggih. Ya ndak usah irian ngapa bayan. Wong sampean iki kudu kerja sama, saling membantu, saling mengisi. Ngono dadene kowe ndak usah irian lho. Monggo-monggo pindah. Keliling kampung nih, Yud. Desa ini kersane aman. Yan, apa kau buat? Iku gamane sapa? Pamanku. Wekmu. Iya. Tujuanmu nggo gaman kanggo Loh, kanggo keliling desa. Cak, awakmu medaya kudu runggo situasi. Lah iki meja nggone apa sih? Oh, ini wedang. Lah lha apa gaman kayak ngono? Ayo Jukun. Lah apa? Joko Yan. Hah? Joko. Moh. Joko. Moh. Gak gelem. Kak, Kak Joko dewe. Ngesor. Yud, niki Laporan sing apik. ngeten Gus. Oh iya. Niki kula badhe laporan teng jenengan keamanane desa Glagah Kembar lan jenengan kan meren kok plak-plek ae Yan. Dudono iki. Kok plak-plek ae. Apa karemu Yan? Omong mbok sing sopan iki Gus Lurah. Atasane awake dhewe. Kau oleh tangan Apa tangan ketahuan? Lambe to. sebab keamanan desa Glagah Kembar niki Gus. Nah, niki perintah jenengan kan kudune niki badhe 17-an niku kudu kebersihan. Ya kudu kaya ngono iki. Nggih. Dados kula laksanakaken toya nuwun. Kok plak-plek ae Yan? Tangan gak oleh sikil umek kon niku. Pancen awak gak ngerti Yan. Nggak ngerti apane? Ciri wancir lewat kau wanci sore coro ulan Yan. Kula ndi? Loh, pundi? Yo gelo wis carane. Oh, paribasan. Plak-plek ae kon Yan. Kerawat paribasan barang lho. Sampai neng ngono jan kaya sokip. Niki ngeten Gus. Kok tepang soki, Bu? Sedaya niku sampun kula laksanaken. Pentaris. Perintah masyarakat kerjane desa niku kebersihan dilaksanaken. Lah, pelaturan kudune manut Pak Lurah, manut kula ngoten, Gus. Sampun kula laksanaken sedaya. Ngecat-ngecat omah, ngecat-ngecat pagar niku kula laksanaken. Ayo kabeh iku kampung apa jare sampean. Nggih, Gus. Monggo. Yan. Apa kon kok ngono Yan? Wis lunu yo ngajak. Apa kon dijogo Yan? Hah? Gegeran. Wis lunu lha apa? Aku masuk nang arep lurahe mani baca. Lho. Baca kon kok. Ngeten iki lek bayan sentimen kali kula. Kayak contoh Kang Bayan. Laporan Bu sing apik sing duwe sopan santun nang Bapak Lurah. Contoh Contoh sam. aku. Lek awakmu ngerti ya contoh-contoh. Contoh. Ngeten Gus. Ya maklum pancen lurah iki SDM-e rendah. Ya. Nek kados kula benten. Lah nek kula SDM-e dhuwur. Nek kula kesaron. Yan. Kok gak geblak kok Yan? Kane males kiri. Iya, aku geblak sampai muni ngono Yan. Nggih, pun gegeran sampe pindah Gus. Pak Polo, Nggih. saniki ngeten. Nggih wonten napa iki? Niki wancinipun samenten. Nggih. Jenengan dereng sarapan. Dereng niki wau badhe leren to warung jatuh to. Monggo. Pak Bayan. Mangan. Monggo diatur dahan yen. Ayo. Enten jangan asem kacang nggih wonten teng mriku lan ngene lho Pak. Dadi sampean ya kudu sabar ngedepi wong loro kaya ngono. Pancen iku ya oleh ngono gegeran dhewe timbang cukup. Oh, monggo pinarak. Lho, lah kok ana wong ayu. Monggo pinarak. Nggih, ngapunten Pak. Monggo pinarak. Kursi diklasit to. Kundi kabare. Oh, ya oleh pendungu keluarga sampean padha waras janji. Alhamdulillah matur nuwun nek kami wilujeng sedaya. Terus kok
dengan Nur Gunung kok malah kali Nggih, sowan nggih. mboten perlu napa? Ngapunten ingkang sepindhah, kula mriki silaturahmi dhateng jenengan kalih teng Ibu. Oh iya iya. Lajeng nomor kalih kula niki ditamisi yuga, Pak. Lho, Lagi motor. Mboten. lho niku dulinan mobil-mobilan. Mboten ngoten lho, Bu. Lho, nanti napa? Padosaken lah niki yuga kula mular niku nyuwun teng jenengan iki nyuwun yugane jenengan Yugane jenengan. Walah ngoten mawon. Blok kasupe menika pon. Blakotan. Nggih. Lho terang-terangan mah mboten sanisin-isin kadang nglamar to jenengan. Nggih, kula menika kadang nglamar ngoten lho, Bu. Itu Papa. Kan Ibu Karmawan iki. Nggih, lah kula niki ibune Ya Karmawan. ampun, Mbak kula kesupen kali jenengan. Masa sih Mbak Yu? Lah nggih. mboten pandhe Nggih. Ya napa niki? Ya apa, Pak? Ya apa, Pak? Ayu ya. Ya ayu mau cari gendane riko sampean nih. Iku lho sampean Ngono ta, gendane Mbak Yu? sampean. Pene. Lha masalah kaya ngono jeneng anak iki dhewe iki wis gedhe. Lek karo Karmawan wis kenal wis. Ya nggih, Pak. Runta-runti gak izin kare tangga teparut ta. Nah, ngeten nggih. Si Yanti kali Karmawan kan sudah menjalin hubungan dengan lama. Iya. Kalau ada hubungan harus diakhiri dengan perkawinan. Perkawinan, lho ngoten. iki bang runcang-runcung niki teng tangga teparu niki mboten sekecoane dados Nggih. kaosane tangga teparu Nggih, bisa menimbulkan fitnah. Nggih. Nggih. nah timbangane dados dina kula rembakan kali ibuke terus mriki madosi alamate panjenengan lajeng mriki badhe nyuwun Pak ya apa, Pak? Lek masalah kaya ngono iki ngono niate apik ya diterima. Lho, Napa niki? Damel Mboten niki anu ngeten niku lho. Ngeten apa? Genduk mawon. Damel napa sih? Niku damel peningsa. Walah. Ya Jadi peningsa kok lho, durone Bu. temogi, Pak. Temogi jadi Nggih, lah durone mogi. Ya, peningsa. Peningsa. Karmawan Mriki nggih. Karmawan jenengan sampun sowan dhateng mriki. Lah niat panjenengan nglamaraken yuga kula terami. Jenengan terami. Nggih, lek masalah babakan didene sing apik diten Jumat legi mawon. Oh, ngoten lho, Pak. Nggih. Nggih, mboten napa-napa pun, Pak. Cuma lagi. Dengan pundi saene teng tumrape yuga kula kalih digenduk niki. Nggih, mari kan kula siap-siap. Nggih. Jumat legi niku akad nikahe iku sae dintene. Nggih, nggih. Sik, Pak, tak gaekno banyu, Pak. Oh, mboten usah pun, Pak. Loh. Pak, Sekedap. mboten. Loh, kok kesesok? Ngoten lho, Pak. Yes, Salam lho. Ya apa to? Masane ibumu apa sing panjang? Pancen niku kesenengane kula, Gus. Hae, Telas Gus, telas. hae niku. Polo gak ono panganan sing bareng iki. Mboten bocor anggriane. Nggih lek sing iki bocor niki. Niki Pakai ngeten. pakai kata ngeten. Napa, Pak? Niki ngeten iki Lurah nggih. Nek masalah kerabat desa jenengan merentahaken kula sampun kula laksanaken sampun kula laporaken. Nah niki secara pribadi sarkawi antara jenengan iki. Oh, lek masalah kampung apa terus penjenengan. Ya. Nggih. Iki pribadi nih. Pribadi kula Oh, di luar desa desa. Barang. Nggih. Niki. Mboten apa? Nah niki kula bot-bote niki ditangisi anak sing jenenge Marjoko niku. Loh, kok kaget majokon pun ageng napa nedhi anu mobil Kok? tau napa? Lek mobil sampun kula tumbasaken Hartop Xenia sampun Lah nggih nangis sih. Fortuner sampun tumbasaken. Lah nangis sih. Lah niki Marjoko nangis niku nedhi rabi yugane jenengan sing namine Yanti. Kok mboten wau-wau sip. Kan kula jenengan iki. Lah nggih sakniki langsung ngomong kula niki yuk. Ya apa, Pak? Nggih wis telat. Maksude telat niku dos pundi? Cak durung
sadurunge aku njaluk pangapura sing gedhe. Wonten napa niki? Sampeyan mau tak kongkon mangan nang mburi terus ana tamu ning panggonan kene sing isine padha karo sampeyan. Napa? Lamar. Tiang ngados napa? Ya iku bapake Bapak Karmawan iku. Oh niku jenengan ngurungaken. Loh, nggih boten. Jenengan ngurungaken. Napa Jenengan saged. yang sepak nggih sing digawe contoh para rakyat ya badak kembar. Lek aku ngurungno lamaran, apa maneh aku wis trimo. Aku salah Gus Polo. Tanggung jawab kula napa jenengan wedi disantet, dicengkes, ditenung, dipodhong? Lek masalah babakan ngoten niku pestine sing gawe urip. Tapi iki omongan, sing kan omongan iki sing jaga. Napa? Apa yan? Apa? Kamu kok maksa kon murung perkara apa? Ngelamar Lamar kanggo kanggo Marjoko. terus ditolak. Ditolak jarene wis dilamar. Wong Lah liya. tadi ono tamu ya. Lah, sing kleru ki awakmu lho. Lene apa yan? Janjane awakmu tujuane pribadi perokno ndik. Aja kok badokan ke digatekno kon. Wetenge luwe yan. Ya luwe-luwe tapi nyatane kayak ngene apa? Atur lamaran iki mboten diterima, Bu. Ya sepurane sing gedhe ae. Ya urusan pribadi ya. Nah, aku njaluk sepuro. Ya sampean iku sebagai polo, ya tetep satuluran. Ngeten mawon, Gus. Nggih pepisahan, Bun. Kok pisan yo? Pepisahan, Bun. Ya aja kaya ngono. Pepisan ya napa sih Tujuane Pak sampean Solo? iku apik mau urusan pribadi. Sing sampean disi ngomong ate nglamar, ya tak trimo. Lho, diterima. Disikan wong. Kula tatur prabot iki kan pun pinten-pinten tahun kali jenengan. Lah niki lelek ngeten niki pun pepisahan, Bun. Lah tos wis gak usah Kok dadi kados ngoten. gak usah dadi kami tuaan wis. Wis masih gak dadi kami tua gak paten gak buduken. Wong tuan tua soge. Pak Polo, sing sabar. Pun nangis ngoten Pak Polo. Ngale jenengan ngoten. Lek enten napa-napa enten gremes maling udan rampok tiang bacokan omah kobong pun nyeluk Sarkawi. Lho. Ya apa iki Pak kedadeane kok kaya ngene iki Yan, Pak? ya apa Sarkawi wis kadung muntap kaya ngene. Terus Patake metu omongan sing kaya Apa? Apa? Balekno. Apa nih? Aku masih nglawan dari sini kok apa-apa. balekno ya. Balekno. Apa? Tak bacok kan kok. Ya bacok. Balekno. Balekno ya. Apa? Kipo. Pipo. Iya. Pipomu pirang iji? Cito. Siji. Iya. Lah iki. Oh iya. Walah. Ngeten Gus. Iya, terus. Hah? Memang watak nek watak ditambani ki nek watak mboten iso. Mun watake Polo Sarkawi. Ya tapi iki urusan ya Rabine Yanti karo Karmawan iki tak pasrahno awakmu lho ya keamanane. Jenengan pun teng kula pasrah teng kula ki mawon. Jenengan ngerti saene pun ngerti eleke. Enten napa-napa kula sing tanggung. Lek pancen kaya ngono, ayo Bu, toto. Anak Apa bapak melamar diterima tanda awal kadung macak kate dadi manten iki kok lesu ae apa Aduh le, Palang. apane Palang Kapesan. kapesan Iya. apa mobilnya nobrol ta Gua lo le mobil kan bro le. apa Ngelamar gak diterima. Ngelamar gak diterima. iya apa wiwi Bapaknya kok diwiwi. lo ngelamar sudah gak diterima lho Tanya nih gak diterima katanya opo le. iya apa gendeng nemen kon iku lho Gua
Wis tuwek-tuwek berabas kakean ampas. Ngelamar anake Gus Lurah gak diterima. Lah jenenge arek wis dilamar wong Le. Aduh, urip brengose tok ae kon niku. Jarine wong tuwa. Ya apa? Ana nenunen lek pager ayo aja dilanggar. Apane aja dilanggar? Sena, Riko iku dhisik-dhisik nglamare. Disikan Karmawan. Lah kok iso? Aku sik dimangan nang mburi. Walah, pancene kabotan badokan nek kon niku wiwi. Bapakne diwiwi. Anyene weteng kuwe Le. Gak tegis. Leren, gak usah dadi bapakku. Lah lek aku dikon leren dadi bapak lho, bapakmu sapa le sing dadi sing Ono kasan gak apa-apa masih dadi bapakku kowe. Timbang kone goblok. san kasanmu gak osan. Dadi tuwek gak ngerti anak. Wis ngene ae Le. Iki diatur. Aduh, diatur apa maneh? Liyane anake Le jaluk piro? Gak iso, aku lek gak anake lurahe gak iso aku. Lah ngene iki apa wis? Iki ngene. Wis kadung Ini siasat iki Le, siasat. Ya apa? Nah, siasat ngene. Oh ngono ta. Iya. Ya boleh ngono. Iya. Dadi awakmu tak dadekno jago, bapak sing boto iki. Ngono ah? Iya. Bagus. Iya. Tinggalan tak celuk arek. Waduh, kewirangan saiki. Pokoknya kewirangan. Kewirangan. Aku isin, awakmu melok isin kabeh. Jelas kabeh melok isin. Kan nyangkut prestasi. Bapak ngelamar gak diterima. Lamar gak diterima. Awake kadung katene macak dadi manten ngene iki. Kurangnya opo awak? Lah mangkane. Gagal. Gantenge ya we ganteng. Mangkane lamar gak diterima. Yo. Ngene. Kudu gawe siasat. Ngene lho, nek pancene awakmu ngelamar gak diterima. Nah. Wong wirang bales wirang. Lho ya iya. Kudune. Iya. Ngene carane. Ya apa? Pul. Apa? Kon butuh duit ya? Ah, lek kon butuh duit, gelem gak gelem dinane kita gebuki kon. Perkarane opo? Kon pura-pura dadi maling. Waran sing ngongkon dadi maling gak ono siji loro kejaba anake Gus Lurah jenenge Arifin. Iya. Mulai, Bul. Tapi aja nemen-nemen yo. Apa jare arek-arek perkara nemen gak nemen. Gelem ah? Ayo. Iki sing Loh. Iki gak dimasak kurang ajar, Pak. Kurang ajar niki, ngurus Yan. deso. iki wis bukti maling yan. Marjoko sing nyekel yan. Karo masyarakate dhewe pikun. Kok maling ya? Iya. Takono wis bener. Ngakoni dhewe apa ana sing ngongkon? Aku dikongkon. Dikongkon sapa? Nang Arifin. Arifin sapa? Promekan ngomong lho. Lah iya. Ripin sapa? Ripin sapa? Arifin sapa? Arifin sapa? Ngomong aja bener. Ripin anake lurah macam-macam. Lah aku bener. Lah Arifin sapa? Anake sapa? Anake Lurah ya? Temen. Nah, Iki. Yan. Celuk, sampean celuk. Iki perkarane jelas. Pateni. Antem mono. Gus, niki Gus. Ana apa? Laporane maling niki ngaku-ngaku nek enten sing ngongkon terus iki. Boten enten maling yo gonjenengan Mas Arifin iki. Halo Arifin. Sing omong ku sing genah, lek pancene sing ngongkon Mas Arifin ya Mas Arifin ngono. Pin, nggih wonten apa, Pak? Kon cilik tak gedhekno. Wis gedhe tak sekolahno. Sekolahmu dukur kok dadi brahmacara awakmu. Kin. Maksud lan tujuane napa panjenengan kok pas kedah bejo kados ngoten niku? Gladak kembar saiki biyen aman. Saiki ana maling jadi sing ngongkon awakmu. Loh. Pak, Niki arek. nuwun sewu ingkang kathah. Bol, iki wong Arifin. Loh. Mosok lali sampean, Kak? Waduh, duduk ngene, Pak. Lah iya iki temen sing ngongkon.
Wong ngongkon aku nek warunge Bu Wiwi iki lho. Akonane sing bener. Sepuntene sing kathah Pak. Jenengan percados kalih niki napa percados kalih yoga? Nipun panjenengan kiambak lek kula lari niki sepuntene mboten kenal. Ya wis lek pancen kaya ngono. Gus Polo, kok arek ono man? Nggih. Go nang kantor polisi. Ayo. Ayo, Don. Ayo. Kono. Rono. Bener. Saya tak kok bingung ya apa sih? Bicaraken lari-lari beton iki. Lek mboten kula keting dugi buri kuatir enten. Iya, aku titip ya kamu lo ya. Nggih. Bin. Aku wis ngarep ngomong. Cilik gedeno. Nganti nang gada kembar dono siji loro kon si tak calono lurah. Terus perbuatanmu kaya ngene. Apa rakyat gelem milih awakmu? Saiki aja kaken bantah. Lek kon bener-bener ndak ngongkon arek iki, ya geger ana nggon gada kembar. Kon ate diangkat dadi lurah kene gantine bapak nih. Lek kon iso ngene ana kelep gagak kembar, ndak ngakoni salah. Saiki aku mau ketok awakmu, minggat saka gada kembar. Apa ya? Kula ngombok kok mboten nengan-nengahi perkara niki mboten. Niki eling-eling yoga anak pola bapak kudu keperaja ngantos anak tega ditingkengken minggat kan gara-gara Marjoko sih. Jenengan kedah eling, Gus. Bener ya? Desa Glada Kembar iki enten calonan lurah. Bener. Calone nggih yoga jenengan Mas Ripen kalih Marjoko. Iya tapi kan lek perbuatane sing kaya ngono iku. Aku ya percaya ya ndak. Tapi lek Arifin bener-bener ndak ngongkon, berarti anake lurah gada kembar bisa ngentasi perkara iki. Yan, ojo digawe pikir lek masalah Arifin kaya ngono iku. Ayo dipikirno anake dhewe sing Yanti. Kate duwe gawe. Jenengan badhe cuma gagak mung kok dengan-sengaken perkawis Arifin kintu sing ngawat-ngawat iki. Ayan, aku tak siapno anake dhewe hati. Rabi ya. Oh, Polo. Iki ketara temen musuh dalam selimut tok Glada Kembar. Calone mung loro Marjoko karo Arifin ane diselurah Glada Kembar. Arifin digawe kaya ngene supaya gagal dan nyalon dadi lurah. Oh, gak ngerti nang atake bayane. Polo lagi dari pamong desa aku sing kurang tahu dari pamong. Kon dadi duit ringgit aku dadi rupiah. Kon dadi bandit aku sing dadi buaya.